Mas TB. Wah, saya ireng bareng juara ketemu sampean ya. Wilujeng dalu Mas Wartoyo. Selamat malam juga. Alhamdulillah saged sowan teng Desa PP Kecamatan Tegawangu Kabupaten Grobogan. Betul. Wah, luar biasa penontonnya. Bukan penonton malah luar biasa. Pak, PP malam hari ini. betul. Semanten ugi kalih kula Pak Galang. Alhamdulillah ngiras pantes kula gladi pano. Matur sembah nuwun nderek rawuh seduluran kalian warga PP. Iya. Pak Wartoyo dalem gandul saking Bluro. Gandul Bluro. Nggih, kula saking Bluro nganti kalian dulur saking Tuban. Ah, luar biasa. Kok dalu niki seneng Mas. Hebat. Kok seneng? Wayang yang di depan ingkang mirsani ibu-ibu tur gawe jilbab kabeh. Komplit ibu-ibu. Benten kalih nggen kula, Bu. Wayangan ngaten iki metu limbukan lagune Perahu Layar joget kabeh. Wis dasteran ra nggawe jilbab karo ngemi anake. Limbukan metu lho, ya kancane ngise gembira Kak, ngemi anake karo joget. Kowe ngerti kahanan kuwi? Ngerti Posisi kowe ning dhuwur panggung ngemiki ning ngarepmu. nganti mie ucul breng anake sampe ngetuto. Oh, ngene. Lah kowe Aduh, rumangsa kok ora ngurmati acarane sedekah bumi. sedekah Terus bumi. nggih, Apitan utawa sedekah bumi. ngurmati cikal bakal kang bakali bumi PP ngiras pantes kula nderek jurung puji donga lumantar pantun, Pak. Nganggo pantun parian. Karena dengan seni hidup akan lebih indah. Betul. Tuku tape karo tahu, Ya. muga-muga wong sak PP kabeh maju. Amin. Tuku tape karo diadai berkat, muga-muga wong sak PP kabeh padha sehat. Allah. Tuku wong sak PP oleh berkah barokah. Kowe kok delongat-delongat iki ngapa to, Be? Tuku Lah ngono lho melak parian raking ngoten to nggih. Lah iya Nuwun sewu nek jenengan dos kali. Oh pantun ingkang sampun dipersiapke. Nah aku tuku PP nyambi turu. Tuku tape. Kok tuku PP piye mosok desane ape dituku. Kok modele kok ngalang-alangi presiden. tuku botok Heeh. katutan genteng. Apa kuwi? Pak Supriyanto kula rokoke dereng. Kok malah obong? Kowe iki aja ngisi-ngisini lho. Nyapa? Pak Supiarto kaya ngene iki wis diniati lillahi taala sedekah. Lah kok iso nganti rokok kowe durung iki lho. Wis diweno karo asistenmu mendhi. Arab tapi ra iso ndongakne. Kok iso? Kowe mau ndonga gawe pantun niku bener. Sing ngomong sapa? Ya sing ngomong dalang karo sing ngomong dagelan. Sewu apa enek alim ulama kiai nuturi santrine le kowe nek ndonga gawe pantun eneng apa ora? Nek kowe ndonga gawe pantun malaikat nyatete bingung. Lah piye no? Lah kek gawe ndonga gawe pantun imam mimpin salat teng masjid apa ora bingung?